Kang Ono. Disaksini kelawan Bapak Panitia Ujangan Bambu yang teguh Kanggo Bapak Kunci Gedi. Pancenderes. Moga-moga hubungannya kita langgeng sampai jenjang ning perkawinan. Nggih Kang Mas. Kanggo sapa man? Bos Raja Muda. Sumpingaken Kang Mas. Tak sumpingaken. Durung percaya kula ning janjine sebab durung ana buktine Kurang apa wo ayo kurang bukti Kang Mas. sayang Masa sih jaluk apa bruk ngomong apa duduk emas sing dipengeni dudulan lintang sing ngatsing Bapak Panitia Kanggo sing lagi live streaming Opai Studio namun kaya derene ngisun Kanggo tepung sawiji lawan Lawan Ibu sampean Prapanutan sing lagi ana di channel sebelah kula pengen dari sawiji kawan sampean Mas. aja khawatir janji depan kakak di bakal Masih kanggo Bos Raja Muda. Sumpingaken Kang Mas. sumpingaken Apa sampean bener cinta Sudah pasrah jiwa raga Nok Aida Nok Ica Nok Ica Nok Ica sayang Nok Ica sayang Nok Ica kesuwu Nok Ica Nok Ica Kanggo Bos Raja Muda. Bos sega kuning, bos sega kuning, bos sega kuning, bos sega kuning, bos sega kuning. Bos sega kuning, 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 bos sega kuning. Mama Oga, Mama Oga sayang, Mama Oga, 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 Mama Oga. Yuk bareng bareng janji muka di saksi Gusti Kang Maha Suci Sapasi Sulalaya awas kudu nerima ning cobaane kang kuasa durung percaya maning Kang Mas kula ning
bakal tak tepat di musyawarah Kopi kental mas. jenjang kok sampai rumah tangga kita wong. Apa sepian bener cinta? Kakak bener cinta sayang. Sumpah saduka mas, jiwa lan raga. Ayo disambung maneh. Bos, mama moga saya, mama moga saya, mama moga saya. Bos Taiwan, bos Jepang, bos Hong Kong. Ya Kang Mas. Masa sih yuk bareng janji buka saksi Gusti yang maha suci sapa sih sulayan awas kudu nerima ning cobaane kakuasa durung percaya mening Kang Mas kula ning janjine sebab durung ana buktine. Sedurunge ana bukti Kang Mas. Matur kesuwun sanget. Matur kesuwun kanggo sapa